Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ngekoi awake ngangge wedhus. Nek lare sampeyan lahir jenengan kekai mboten Bu? Jenengan ngangge koi putra mboten? Kata tiang boten paham dikira akikah niku wedhus boten. Sing jenenge akikah niku rambute bayi. Akikah niku bahasa Arab. Akikah niku boten wedhus. Akikah niku artine rambute bayi lho. Rambute bayi ditimbang terus disodako. Dari nanti gitu kan, ini dari musuh. Padahal sunnah, nek onok bayi lahir, rambutnya dicukur, ditimbang pirang gram. Misalnya kali gram, tukok no perak rong gram, sedekah noni dulu. Sekawan gram, tukok no perak sekawan gram, sedekah noni dulu. Niku sunnah rasul lah wedal dicukur niku kali disembelih no wedhus. Wedhus niku jajane mboten sing jenenge akikah niku mboten wedhus tapi napa rambuté. Jenengan golek kamus napa mana akikah niku artinya rambut. Gak ono wedhus. Cuma wong Jawa wis gadung populer wedhus ke Eka, sak ustad-ustad yang melok beli tak kaya, wis mumpah, wis kandung itu wis kandung ya, kandung jauh ya janjane sejenisnya agi kok niku boten medusi tapi nopo rambutnya cuma boten populer sunnah rasul ini boten populer ini taat rasul mulai nih gada bayi niki keselamatannya boten nama medus di cukur rambuté, mari dicukur, ditimbang. Pinten gram, sekawan gram, gangsal gram, 6 gram. Mungkin di tumbas no perak, sodako no dulure sing boten gadah. Perak, perak lak rangkung pirah ketimbang apa? Emas. Misalnya kula tumbas no emas, ya monggo, cuma Kanjeng Nabi perak. Boten emas. Kanjeng Nabi boten tumbas no emas, tapi napa? Nah, berarti gini, saya ini kok niru Kanjeng Nabi mawon, belak Kanjeng Nabi tukok no perak, kayak no dulu. Dulu kok jaluk ibu, aku ibu yang gelang, ibu yang kalung, ya mbah di jaluk ibu. Ya tetep diboy, dikei perak. Pun ngerti, lelek wis kadung sepuh-sepuh yang teniki, kekai ya nopo. Wah rambutnya ini pun kata lah terus kata Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ngekoi awake ngangge wedhus. Jadi Kanjeng Nabi lahir wonten dikekoi wong tuane. Akhire dados nabi nembe ngekoi awake. Wedhus jarane wedhus ke deka. Cuma asline kata-kata akikah niku ram Kanjeng Nabi ngake koi ala ini sabak dan Kanjeng Nabi datus nabi jadi pun umur sekawan dosa. Kanjeng Nabi diangkat nabi itu umur sekawan dosa nabi ngake koi apa? Ala ini lu niku Kanjeng Nabi boten namung ngengken tapi ala ini di Masya Allah di hati kau itu. Ini jenengi fitrah. Fitrah